mikunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training ndupang jaranku ya wae lho sapa wae Prabu Kala Sereng iki menungsane lho kowe sapa takon karo aku putraning Pukulun Bathara Antarada ben ra ana wonge kok aku Sang Hyang Bagong Sang Hyang Bagong apa kowe dewa gedhe tur dawa aja ngawu gawar ngawur sapa kowe Kala Sereng ngapa wae trutusan tekan kene golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku kelakon daup karo Dewara Drupadi iki malinge keparat Strayali binatang September Oktober November menungsa ratanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dyah Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta ki saka pokal gawemu Kala Sereng lho kowe sapa aku abdine ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki tambanana kalung robyong pancen omongane Pukulun Bathara Antarada ki pancen nyata Pusaka tak tutuke Prabu Kala Sereng modar sandangane mau welinge kon nganggo oke iki arep gaya aku begitu metu nganggo sandangan ratu pate piye pawartane apa wae arep ketobrakan tanggo sik